saben bengi nyawang ko sendirian aja. Nanti kalau aku diculik. Yen memajang hamong nganggo janor kuning. Ye. Oh, yeah. Kiu kiu. Cedak ana, Dek. Syukurku. Cedak ana rono lho. Oh. Kek wara ana ngono. Ngeten ya, Pak ya. Kode sini dong. Ngangge tangan mawon. Kiu kiu. Ya cedak ana-ana lho. Pripun to, Pak? Ampun malah buka lho ke. Kalau nyelot buka to, kula wedi nek mabur. Kula kula mriki. Nggih, amit nggih, Pak. Nggih. Mas. Eh, eh, piye? Rodo anget. Rodo anget. Apane? Suasana nih kan ekono semua aku adem ini kini kan muni rata anget ya bu aduh bu jadi sedih waduh kuhreng yes. Bu bareng nyenggol kula pripun Pak aduh luar biasa alhamdulillah. Saget sekedik mawon. Kiu kiu. Kiu kiu. Kiku kiku. Duh. Isone kiku kiku sekedik meleh. Kiu kiu. Kiku kiku. Sekedik kiu kiu. Kiku kiu. Sekedap. Ku geru. Ku geru. Tapi ta Pak. Eh, ngerti ora? Are guyu ra los ketok ompongnya. Empu jeru. Ampun nangis. Sing wis ya wis lho, Pak. Senyum dong. Diguyu kancane. Ayo, Pak. Panas. Yowalah. Urung tak demok loh, tapi tak cedai wis keder. Gue mau ki, anu aktivitasnya kan lu gue neng kursi sandingi. Pak, kiu kiu. Kiu kiu. Cukur kuk. Cukur kuk. Gue sih. Amu ditutupi loh, Pak.
Ampun ditutupi, emang los ke mawon. Bebane emang uncal ke. Bener ngilang masuk truk. Udan panas saling-aling capek gunung. Yuk, sembari. Yuk. Pripun aman? Jelas yuk, langsung lantang ya. Nun. Natian waton sarko ompong ibae rampang tekan buri. Sikile sik kederpo ra, Dek? Ijik, Mas. Malek mau kan siji to. Iki siji setengah kedere nyelot munggah. Kula nyanyi ten pundi? Jaman berjuang. Riko nggih. Jaman berjuang. Jur kelingan. Thank you.
Eji. Bu Eja. Ibu, Ibu Mus ya. Muslipah. Ge, dilosene nggih, Mbah. Yo, alhamdulillah. Mugi-mugi sehat, panjang umur. Amin. Ge. Niki nyuwun lagune napa wau? Gubuk asmara bibar niki nggih. Niki kula lajeng neri. Oke? Nggih. Yo. Geser kula diboking Mas Bu Hajah sinten Ibu